kene ora dadi bola. Jane sing jero kene iki, sing kidul kono kuwi, madhep kidul. Kuwi jero nek dienggo pingkring ya pas tembakan karo tengah meter. Lumayan cuma kurang patek mangan. Jadi pindah ya, pindah sing lor desa. Sing biasanya kan cacing malah nila mangan bola. Jadi aku mungkin ya tok loro cuma cilik-cilik nila siji karo putihan siji ning kono mau. Ya saiki pindah ya, pindah ning lor desa, oke? Kene iki bola. Kene iki sepote jos banget iki. Ya nek masalah iki Pak mangan apa ora ngerti ya. Sing jelas iki ya tetep lokasi keplok iki. Lokasi keplok. Tapi iki bagian lor ora sing bagian kidul mau. Nek neng kulon sing jelas spot pingkring iki ora enek. Kulon iki cekek-cekek sing kulon kono. Tapi nek neng kene iki lokasine jero-jero iki bola. Loh. Iya Mas, mangan orang kene Mas. Nah iki kene iki lokasine jero-jero apa neh madhep ngalor kono kae jero. Nah lokasi pingkring kene iki ya enak. Cuma mangan apa orane kan ora ngerti. Saiki golek spot sing jero. Ya kono kae ketoke sing kulon kae ketoke jero kae. Mangan Mas. Kono kuwi? Gol sama kan sing penting mangan. Lha kidul ora mangan kok. Langsung. Ngevlog. Wis ranjing mbok wedok. Lah kene iki, Lah kono kae ya jero, madhep ngalor kono kae ya jero. Madhep munggah jero, lah kae malah nek bakul es kae nang lor kae nganggo payung. Oke. Tak golek nggon sing jero. Ketoke kene iki. Lah kono kuwi ketoke nggon pereng-perengan kuwi nggon biawak-biawak kuwi. Lah kene iki nggon biawak-biawak kene iki. Ketok kok. Lah iya.
Ya kene iki kene mbok menawa enak biawak. Iki mepet kene iki. Wis pokoke kene iki wak tok kene iki. Nah iki muga-muga ya ora enek ulone. Aduh, kayak nggone. Oh, tenan to nggone jero iki jelas ketok banget nggon jero iki. Wah, wis sak jose kene sak jose. Wis manggon kene iki wis. Wah, tapi sing nggon niyop kok entek ya. Manggon kene iki sik weh. Waduh. Lagrangane apa iki? Kene ya, Bos ya. Manggon kene weh. Nyoba. Loh, jos banget toh. Wah, sepate jos banget. Kayak sing kono kuwi malah mau mancing ra umum kae. Metune kok ngendi ra ngertine ning kono ku potensi nyobok wong iki bolo. Nyobok nek kae. Ning enek sing payungan berarti kae ya enek sing nggon jero. Ora enek wong mancing payungan ngono kae. Wong mancing nyobok ora enek. Lah iki sing lor kuwi ya nyobok kabeh kuwi. Wah, wis. Kono kuwi tetep nggon jero kuwi. Kuwi sing lor kuwi sing madhep ngidul kuwi nggon wak tok. Lho kae. Kaemu jare wis bola-bali nyendal wis etuk sak korang kebak kae. Kae sak korang wis kebak. Kene iki anu, Bos, sing jelas. Ya, kene iki panas. Tapi sing penting kok atine ora panas. Panas nggone sing penting atine ora panas. Posisimu nek misale saumpane arep rene, nekat arep rene, kene iki nggon jero iki kene iki. Iki nggon jero kabeh iki. Karo kok lor kono iso, terus kok kene iki iso. Lah kok kene iki iso. Iki spot jero kabeh bolo kene iki. Lor kono kaya jero, malah nggone adem cuma nggone rada serompot-serompotan rada rekoso yoan. Ning metune ora nggone sing tak liwati ya. Iki kene iki nggon jero. Niki sebenere kene iki biasane nggon nila tok sing nila aneh mangane cacing ya nang kene iki cuma mangane sore kene iki tapi cacing. Biasane cacing pospore doyan. Lah biasane masih kae lho, kae sing biasa mancing sore nang kene iki oleh aku roh dhewe oleh nila gede-gede. Tapi sore ya. Sore lah kono kuwi nggon jero juga kae. Ring-ring. Tapi nek kowe sing ngulon bablas kae nggon wit-wit kae kuwi ora enek spot pingkring, spot pinggiran ora enek bolo. Kono kae nggone anu kabeh. Susah kae spot nyobok. Ora nyaman pokoke sing jelas. Nek kowe timbang rekoso ngulon kuwi wis tak survei wingi wis tak survei ngaset teko kidul kono ora enek spot mancing pingkring ki ora enek. Sampai mubeng rono lho, mubeng rono ngidul ora enek spot pingkring. Nek enek spot pingkring pun anu sing nggone pertama mau tok. Kuwi nek arep nekat rene bebas. Ngene iki ora memper srinding cilik-cilik lho iwake sak mene-mene iki bolo
Oke, sing untuk info kali ini ya, kali ini terakhir di bulan ini kepluk iki aku terakhir. Jadi gini istilahnya, aku wis kok kidul mau sing penting kan kepluk wis tak ubengi to. Asik dalan nggon apa jenenge? Kandang ayam mau ngidul. Sing kidul kuwi ya gabluk. Sing jelas nyobok ya gabluk aku rene mau jam piramu ya jam 11:30. Sing siji mung etuk loro rong rian, sing telu gabluk kabeh. Terus sing tingkring kuwi ora tahan sampai sak jam bolo, wis lunga kabeh. Sing jelas kepluk untuk saat ini jeplok. Kepluk saat ini jeplok bolo. Tak saranke sesuk mancinge ning anu wae BKO Tengah, Kacangan Ngalor. Kacangan Ngalor ki termasuk Ndondong, Dang Legi, Pelembinator, Plosorejo karo Porangan. Kuwi ya nek untuk info sing paling akurat sing agek do oleh akeh-akeh kuwi kelur. Kelur karo karamba. Nek karamba untuk info saat ini iki malah info akurat. Info akurat konggone sing duwe karamba, paten agek mangan bolo. Tapi kowe tekone kono kudu iso. Nek misale kawanan ya wis ora patek mangan. Pokoke intine mangane kuwi sekitar jam 7, jam 8 sampai teko jam 10. Kuwi paten neng Karamba maksudnya pinggiran Karamba Ndang Legi kuwi lho. Dadi intine nek arep mancing tak saranke rono dhisik. Oh iya. Sing pengen COD kaos sesuk aku neng Ndang Legi. Mbok arep kowe pesen siji wae to tak gawake apa meneh sak paket. Regane tetep siji 20.000 nek sak paket isi telu kuwi 50.000. Tetep tak gawake. Jadi ngene bolo. Sing penting tidak saling merugikan. Aku ora bati ora apa-apa, sing penting pas neng di aku mancinge. Lah kuwi COD ini neng kono kuwi. Misalnya aku pengen ngevlog daerah tengah kaya Ndang Legi utawa Pelembinator, lah aku nek kowe arep anto WA, iki nomor WA aku kan iki to. Nomor WA aku. Lah simpenan nomor WA aku kuwi, mengko nek arep COD kaos boleh. Terus sing duwe toko besi atau toko bangunan kok pengen kaosnya di sablon tak sablon, tapi syarat per kaos nambah Rp1.000. Terus minimal pesene nek sablon ki permasalahannya kan anu bolo nggawe screen. Jadi nek untuk pesene sithik ya ndak bisa, paling ndak itu sekitar 50 kaos lah. Jadi ndak rugi nambah Rp1.000. Jadi kan ngene bolo misalnya gawe 50 kaos kan otomatis ya mung etuk 50.000 to. 50.000 kuwi urung cete, urung screen-e, urung tetek bengek. Jadi intinya tidak saling merugikan ngono wae. Nah, misale mung pesen 3, 4, 5 tekane 10 ya aku ra iso. Untuk dana bikin screen itu saja juga mahal. Ngono bolo. Oke. Info spot kali ini kelur saya akhiri sampai di sini dulu. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat dan diberikan umur panjang, selalu dilimpahkan rezekinya. Sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel besok pagi. Besok pagi spotnya tengah ya boleh ya. Spotnya tengah. Oh ya, untuk yang request di wingi kae jeneng Alas Kobong. Aku wis entuk info bolo konggone kanca-kanca sing kok Alas Kobong kono. Kuwi ya agi jepluk. Pokoknya WKO daerah etan agak don jepluk bolo, agak don jepluk. Nek kepluk kene iki wingi iki jane asline iki mangan ya cacing masalah walaupun aku ora etuk, tapi kan akeh sing do nggawa cacing kuwi mangan itu ini lagi gede-gede. Memang wingi sempat gegerke sampai aku nggawe jalur sumber lawang kepluk karo iki mau malah etuk jalur sing paling nyidat bolo sadurunge sumber lawang nek khususnya Sekang Solo.
kowe nyidat. Jadi sing penting kowe ngikuti videoku, ora mok skip, kowe ora bakal bingung. Timbangane kowe nggugoni map, kowe mung diblasuk-blasuk ketok, mek nggugoni map. Misale kowe di Sherlock ora dadi. Mung mblusuk-mblusuk tok. Dadi enak ngikuti videoku wae, jalure kuwi pasti penak. Pasti penak tur teko nggone. Sing penting nonton videonya aja di skip, dadi kowe ora bingung. Oke, sampai di sini dulu. Sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel besok pagi. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.